Spill kandang Kang, iya iki. Iki kandangnya bar ditimpa. Timpa adalah proses pembersihan kletong. Ngeruk kletong. Ya, diguak nang ngono kae. Nah, membersihkan kletong kuwi jenenge nimpa. Ngono Kang iya. Alatnya apa Kang? Alatnya iki pertama sekrup. Kedua finishingnya sapu. Terus ojo lali nggawa sepatu ini. Ngono Kang iya. Terus kok kayak metu kelek kayak konser nang Kang iya iki. Iki kayak konser musik nang untuk kelek iki. Iki gunane pengasapan sisa-sisa rampen sisa-sisa yang sudah kering, terus setengah kering lah dibong. Nah kena angin gue metu keloke fungsinya kanggo mencegah mengusir lalat. Nah, jadi mengurangi laler. Kang ya mau nyomber.